lari wadon koyo biang tetel kemuyu kok masa ngelayu lari wadon kali biang iya hei mai semua tak solo ngah ketiku kacung utuh nek opong mau sebarang bawah ya hari ketiku maki cilik eh kesuk mak jaluk rapi mak dulu ya masa bareng taran waya macam muli nih becek jelek waya macam jaluk ya anglanang ngatan kaya dianang ini anglatun kaya isjahliya alisya telah masalah eh berita eh berita wong loro berita karo sudah kita jual mahal lah potongan orang kian berita ngajari sapa wong loro ya ikai sire iki ngajari lare cilik pacaran iki yang ngajari awas sing gak karu ya Yeah.